lagi kesel awake, lagi mumet sirai, buka YouTube Senin Kegel bersama Ondlo Channel. Senenmu kesel, Senenku kekel. Cuh, rupane rambut jaji jenenge ya Meli. Ampun. Aduh, bayi. Aku ngising nih, Mbak. Ngising kene ae. Loh, cahaya nyapo isuk-isuk sarungan pinggir kalen kurimen Tuh, nyapo ini yang tangkuk ini. Ini lah tangkuk ini. nyapo Ini lah arep ini lah. kalau pulang maling ini Tak ceritani. apa? Iso-iso ini loh, Australia loh. Arpe nyerbu Indonesia loh. Kau wani-wani nih. Wong Indonesia ora ngerti rusa-rusa. Rusa-rusa piye? Rusa. Lah molen lah tuntal. Terus? Lho, granat yang digel bakso, granat di tangan. Terus. Ya kuwi. Sego mercon, tangan. Iki neh duwe nganu neh. Apa? Datan sing paling ampuh neh. Apa? Cocote taun kok. Kuwi jan ampuh kuwi tenan. Iya. Ngomong yo Lah nek iso mak nyak. Kenyang. Apot penyiseng lo. Jagetmu nyapa emang? Tak kira lek nyapo cakruk nang kene lho. Wah, ambune yo tak janggal-janggal iki. Wah, gila masa kawannya. Panas. Nyapa teman Bas? Kok melayu-melayu? Lari pagi ben sehat. Hari pagi sarungan berukut. Megah-megah aku. Anu, Dok. Beh, Youtuber Meli. Meli. Heeh. Beh, nek kiri malian kene. Gilek piye? Lah apa? Menungso iki. Kok iso? Lah sampeanmu nyapa kok iso duber? Ora doi. Penak pokoke. Gek celumut kabeh ngono kalane. Ki ambune yo cek pengurung-urung tak umbah. Kondi, Ndok? Aku tas mulai boleh kaya. Kaya oh iya. Wis kono gek bali. Nak iya anu iki. Beh, iki nek ora menyamar iki mah panggah konangan Meli iki. Dadi pitik kok malah dadi kaya ngene iki salah apa iki mau? Ampun. Gak suka aku. Oh, dulu. Ada. Kok malah wabot ini. Aduh. Ndi wong ke mau. Ya, ndi wong ke mau. Bah. Sapa weh? Ya ampun, bukan kasapa iki malian. Bah, ayu men insecure aku. Aman, aman ro Mbak Min. Mbak Min, walas sing kayak mutong itu dah. Heeh. Ini aku nang mau pengen. Ya apa dah, uber kuwi.
Mau membayar mek 5.000 kok. Ya emang ewu. Duta. Heeh. Ya ampun Kak. Sampeyan sapa? Kepalane kok Citra. Fikra, lha mbok kok lho Yan. Masya Allah ya, kita ki. Udah. Aku ora beres aku. Salah udan yo. Oh, Pak. Dendam mendukung. Kok panas to padahal. Sik to. Iki bekak sapa? Aku ki nyambut gawe aku ki ngene iki. Ki nyambut gawe ngene sapa? Ini Fikra ki anak. Wes aku kok ora percaya. Yo Citra ki mbokku lho. Masa mbokmu? Wong ati. Sekret njajah. Kamu tinggal lunga paling. Aku curhat masalah awakmu jare anak yang lunga. Iku aku. Kayak tak mulai nek lho. Kamu wis jenenge Lastri. Kayak tak mulai nek lho, aku pengen ro keadaanmu. Mulai Andi. Ya mulai omahku kono lho. Mulai Andi kono ora enak wis didol aku main geni buri kono lho. Dijok yang ora ngomong gitu lho. Rumahku ki gak jelas jaman wong. Oh, jare Omahe pindah. indah iki pindah buri kono. Udah piye pindah. Ngomong-ngomongnya jare akeh utang kah ngono lho. Terus jadi golek wong-wong yang butuh duit. Jadi iki oke lho anak buah, anak 10. Omahe rusak ngono ya ngomongku. Wis kok ya sing kayak mulai Oh ya rusak. tapi ya wis kadung rusak wis. Jeleput iki. Itu bayar piro? Bayar piro-piro yang penting ki anggah dibayar, bayar gabah ditampani karo makmu. Murah menteng ae. Bukannya murah, tapi ya kebutuhan. Wes aku terno mulai omahe ndi? Ya aku mari enak ya. Ya. Perkenalan dulu nih. Mi, bilang aku Mi. Ya Andi mah. Mi. Ayo, apa to sajane iki? Rame iki jare iki. Golek iki kok iki. Anake Mami. Heh. Kan sapa? Golek anakmu. Sing kok biar aku tuh heran. Sing lunga. Sing kok sapa? Metu kira aku. Bacaanmu Mi, susu golek. Iki anakmu sing iki. Apa iki kaya ngene iki ya ampun. Gosek sing penak sik gosek yo. Seger panas do, memang balik. Iki anakmu sing dina iki jan saingan berat Iki apa kaya ngene iki buka pas opo. Aku ngerti kabeh nih, iki ngaso. Piye karepmu? Ki omah iki malah kok jual. Ngene lho, Nduk. Sejatine ngene. Sampeyan Korea iki ya butuh sangu. Mami iki akeh utange lho, Nduk. Omah iki kalau kita dok, tak dinarikan. Yo untung-untungan saiki awake dhewe ndek omah apik ning kene lho, Nduk. Omah apik tapi aku begenggek ngene. Lah terus usah apa lek kaya mami iki nduk isane yo kaya begenggek ngene iki lho. Iki anu piye anune dadi hasil apa piye? Ya dibagi hasil. Melok aku. Dibagi hasil kabeh iki. Ini dibagi hasil ngene wae kaya aku dhewe. Yo ora ngono to, Nduk. Sama nang tak dadi begenggek kok ayu-ayu lek punya pelane yo diburerang tak dadi begenggek. Lek aku golek utang tekan yo iki lek kok apik jalan Korea terus piye ngene iki. Lah piye lah wong trene satu remuk prayang remuk pisan. Yo ngono to, Nduk. Cukup penak. Yo, wong dupe penak lho iki piye wis dupe nang kene. Heeh. Piye? Kowe lepuk kowe. Lho kowe yo ngono. Tunggu mas kabeh tau lagi. Mati. Ora ana lesu. Sing wis yo Nduk yo. Iki ndang yo wis kerjaane ngene iki diterima ae ngono lho.
wes sampai semurung ya dibaleni meno. Barangmu itu pinggul. Aku bilang no. Apa kowe kalau nangis lho nyapa? Aku ora tak nangis. Masalah sepele lho. Karo anakku kok tak nduwe anakku dhewe. Nangis sing kok kepiye lho, Nduk? Kok malah payu lho, Nduk. Nek begitu wangel saiki. Wis karepmu. Oh, yo sepurang sok mboke ya, mamine yo barang Iki aku melo pisan ae. yo ora apa-apa lah aku melu. Tadi aku yo ora murah ya kowe. Yo. Aku setetes gak pindo. Saya terima Barangmu yo, yo. Barangnya opo iki lho, Nduk? Jarene, Nduk. Tapi tempo ora digoleki ya iki lho, Nduk. Heeh. Kiasnya buku ta. Asli dong pertama ya 80 juta. Cek kowe kok nek kapar. Metu. Gini loh. Yo kowe. Surat kabeh kapare. Sing rukun, kok kerja sama bareng ngono lho, Nduk ya. Saiki ngene ae. Kok kan iki kan bagi hasil ya. Ngono kan saiki bareng, Nduk. Ndekmu. Tenang, awake dhewe manyapi iki kok ndi jajali. Lah sampai dhewe nek Korea ora tau kirim rane kabare lho terus piye meneh. Nek ning Korea sak seminggu kok ngirim duwe dak. Masa? Lah. Apa lali piye to? Wis telung taun to Nduk ning. Piye telung taun. Aku harus golek belanjaan dhewe. Yo. Yo kabeh lho Nduk. Piye bene kan bekas ora toko. Wis tak nang kene ae aku. Heeh. Kadung langgan aku akeh. Heeh, mami. Iki perlu dipertimbangkan nek ya Aku kan becak barang ya duwemen arake. Saya sopir tebu lho, Nduk, iki, Nduk, sing seneng iki, Nduk. Sopir tebu bendino rene lho, Nduk. Iki to diwene amani iki, Nduk. Kene-kene lho, Nduk. Lho, Nduk. Sopir tebu, ya to tukang becak, wis serani. Nanti iki lho ya anak sembar beras barang aku. Gabah bareng lho. Wah, Awake dhewe ora luwe, Nduk, tenan nek to. Barang-barang iki, Nduk. Sabun, sabun belepus, kelebihan mas. Lah iya, itu aku keluar ora penak ning kono ta. Lah makane dirimu seminggu langsung balik, Nduk. Tapi aku seminggu lu naik mobil. Ndi mobil iki to kono mau mobil jit. Ya nek aku balik lho, Nduk. Ya balik piye mlebu ora iso gawangane cuwi itu. Lah iya, ya salah anu timbak nih. Tol kan. ya aku ora seminggu naik mobil itu. Wah, geger rame. Wah, barangnya nih. Ngomong ah. Barangannya matamu ini. Ada barangnya nih. Barangan bias mesti anakku. Mosok. Ini kok yo geger. Ngapa orang kenyang gini? Tanya oleh. Ngomong-ngomong dhewe. Mbak. Kenyang biasmu ya. Yo, aku ini pirang-pirang tahun nang kene mbok digratisi. Kene lah. Itu gratis sing main sabu e rancos. Lho, yo protol iki mau. Bah, timbangane rame tak ambune kene. Sabar ta. Wasul kan? Nggih. Nggih, yang enten kok pun wasul. Oh, Pak Era. Sampun saya. Telat. Wah, iki lek randang menyamar malah panggah kunangan meli gitu. Au! Ah, dadi pitik kok malah dadi kaya ngene iki salah apa iki mau? Ya ampun. Gak suka aku. Ngene. Ada. Ngomong lewat buat ini. Ada. Cocok. Dia makanya sampai ekeh-ekeh masuknya singkatnya. Padahal nek didik paling Syuting. Oh, ngudi nek didik. Ngudi ngelale. Ngelantong. Di dikangkane nembure tembus silet ae. Ning silite ngono kan. Ana. Kok tak dandane. Anu, Japane sih. Sik. Diwego tri. Ngapalane min Japane sih. Ya panes.